Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi lho aku lagi digekno channel karo Bos sapa sing gegno kene lali aku Yohan. Bojoku belajar, ya to. Bos tapi iki cacah iki gek sing gegno aku Yohan biyen iki. Kok diblitok jak lep. Lha iku piye si Nanda mbek si Dukawan ku piye? Malah tukang penipu kabeh aku kok dijak lep bajingan kabeh. Sikat Dicuk sikat nang. tak jambak kon jambak diingi iki. Ngene lentowe. Lagi alah pone anggun kuwi malah belas gun gekno channel to. Belas yo gak digekno aku yo. masa dijanjeni terus we? Malah karo mate klik iki lucu nek karo mate klik iki. Tapi mate klik sing diresiki kok gak tegalane dhewe tegalane tanggane aku. Ngarepe ya? Ada apa di balik itu ya? Yo. Terus yang biasa ini. Ya aku bisa ini bos. Yo. Channelmu wis cilik email karo password-e, Bra. Masa nek email kuwi gak butuh diketik bedil kuwi wis metu terus. Masa Wis iso piye lah mau nek ora ngerti password-e we. Password-e opo? Kok saiki ayo nek. Jadi besok nyonyor kok bayaran berarti. Bayarane piye? Lha kan kudu ngerti password-e aja lupa kata sandi gunya. Kuwi gak yo nek pomo diketik bedil tok gak yo wis jelas nek channelku ngono to. Lah password-e yo kudu email kan Yohanes kuwi to. Ya email Yohanes. Email Yohanes 8 Sandine. Kuwi kan yo ora tau disandi to kuwi. Kan yo langsung dibuka kenek to. Ya Allah, email iku ada password sandine. Iya. Wes mari iki kan enek Dukawan karo PI. Oh iso dibenakno. Duduk password-e. Dibenakno password. Lagi benakno. Password-e ge harmonis. Iki ngeplok iki ya. Darpong anu, darpong biyen kon subyek channel kono. Subyek. Yo. Iki wis kena didelok subyek bro iki. Apa aklitis to. Pirang menit iki jale? Wis 3 menit kurang menit ya, Bos. HP ku gak mampu. Yo. Aku ki sore karo lentuk kuwi lho. Oh sini. Kuwi dibicuki lentuk jak omongan kene. Dididik piye wae karo lho. Gekno kopi terus jak omongan ngono lho. Jelas aku terus delok kancaku ning gone puskesmas wingi to loro. Wis budal rono. Oh gak, aku Lah nek etan petuk sodik karo petuk pas udir terus jak omongan lali. Bro. Lah kok gawe ini kok di apa jenenge dijanjeni terus karo Dukawan itu piye? Alah wis mulai sasimbuh kok yo pengen konten-konten kuwi kok dibituk tok. Digekno TikTok kuwi lho. YouTube-e ora. Kuwi. Ngomong saiki jek Caca lho kon gawe ki Caca Wes kuwi ya. memang ngobrol apa? Tentang apa? Tentang apa? Kike. Iya. Yo ning gone sarean matine Pak Bibit Kecamatan Kingke to. Nyapa? Yo kok bujon karo terus Oga, bibit. tak mat resik-resik nggih. Lah iki gawe ngonten kok shot 3 menit ki kok nggih shot to. Lah ngonten iki kudune pirang menit to? Ya minimal 8 menit 10 menit kok. Lah wong kowe ora tau gawe ngonten lho Yan. Ora mampu to. Nganu HP ini ora mampu. Lep-lep ku lho piye iki? Lep-lep bro. Gak apa-apa. Gak apa-apa, terus no. Nganu gak kuat niku mblecos HP ini. HP ini mblecos iku pateno. Wes tak pateni sik HP ku mblecos iku. Rekam terus, Bos. Lep-lep piye iki? Gak kuat kuwi. Gak kuat. Tenan ta? Gak ngerdenginane nge-flash ning gone apa kakean ning gone TikTok kuwi nganu gak kena dinggo. Lep memorine piro iki? Bom memorine ra ro aku. RAM HP-ne piro? Aku tukune yo tuku. Mau itu ada bekas kok. Lep-lep piye iki? Terus ora. Wah, tok pilih-pilih mati iku. Kudu wis mateni iku ora ra iso ngoten. Penutupan. Lu lagi Bos, bos aku tak istirahat HP ku mati bos nek digo nganu terus. Ya. Mulai itu HP Malah berarti. duit